Pisep meneng Atgeraja pijer nangis. Nger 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 yen nangis dak ilang manise. Tetep meneng kowe njaluk apa Atger aja wedi marang anane iku pancen wis mesti Atger aja nangis. Tetep meneng Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo Kuntadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, biru. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres, leres. Pak biru, kula ya biru. Nggih. Nadyan to teko dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lah batik biasane lah nggih jagong. Lah wong ini iki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Telepon ternyata biru, bali mulih-melih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho napa mawon enten Pak, putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggone putih ngoten. Wah iya, apik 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 apik. Gergah. Lek pamane kostum ireng ngono nggo apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng. Ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah werdine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Eblek wayang ya rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngeten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Kok sik to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Mas. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atok gathuk piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak, Pak. Ah nggih. Niki dalam rangka gebyar budaya Mataraman, Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres, leres. Menika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten, ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres, nggih. Nggih, nderek mangayu bagya lekasipun menika Disbudpar, Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Nggih, mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai. Bungkal lho pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasane selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Ah, tenan iki iso koplak tenan iki nek orang iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten, Pak? Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen ya kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini. Pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho, Pak, niki, Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun, Pak. U untuk, nah, untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. U. N sik dawa lho. Iya, Pak, dawa, Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk, Pak, dawa. N N nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sah tepuk tangan, pun. Lah ngopo? Wong iki ya mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng Tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran, beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih, mau apa mau? Niku wau U, E N N N. N terus G. G ya, Pak ya. Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, ya nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Nggih. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Nggih. Nggih nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih. Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet, nyatraine Gareng pun ngeten iki. Tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe wis lunas. Wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. K kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. Nggih. K. K kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah. Ya dikumpliti dengan dalang sapa pisan? Dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi, satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa, mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton pinter. Larang-larang malah ora ketanggap, malah merongos ning omah. Betul, Pak, betul. Kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu kok omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Ah iya. A. A A A A. Mbok kula diwangi to, Pak? Ya ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Iki ngongkon tepuk tangan karo mikir dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Nah, terus keri dhewe. L. Larso melu ra Larso? Ora melu. Lagi umroh. Ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Iya. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik. Niku lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur, rena penggalihe merga jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih, niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Nggih. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih, bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih, Pak nggih. Napa? Ken nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih, Pak nggih. Sik. Arahmu ki arepe golek saweran apa piye? Mboten, teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih, kula nganut kelingan lak entuk to, Pak, kelingan ki lak ya entuk to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengane Pak Ali paring dawuh, setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan gebyar budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Ngono kuwi. Wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek ingin ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone, Pak. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Wah nggih. Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Lho, kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Nusul. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Kula golekne kanca. Ha iki. Niki waranggana domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nunin nanin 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 nanin. Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak, tek waleh. Piyayine cerdas kaya ngoten nerjemahke bungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus? Biasane ya ora beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong kaya model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan ndablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon, nyuwun sewu lho, Pak Dalang. Monggo, Mbak Lucy. Wong lanang iki kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sama ra tau ning omah to. Gendengmu bocor, sapa sing benakne ra bojomu? Ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu, kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh, bojo ngenyek bojo lemu, lemu bojomu gedine sak cakruk sing colong wonge kok. Lho, sik Aku to. yang gumun kok, Mas, nyuwun. Mosok to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta, Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, rong kula niki sing garwane riyen niku. Gedhe nih. Oh, mari ngono keri dhewe kene kok tola tolo tanggapan malih dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dek, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah, sedekah diwehne kancane dhewe. Oh, Enggak. Alah. Kene cah los kok. Kok los piye to, Bu? Sedekah kok mung duit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Oh. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya, Mas Gareng. Oh. Wong lanange bakal muntap kanepsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Lah, Wah, nah aku ora muntap, malah enteng sanggane kok, Pak. Ora Kok iso? Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Eh. Ya. Umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah ra enek sing Ora masakne enek sing ya. masake. Ngoten lho, Pak, maksude Tapi ngoten niku. alhamdulillah Kaya tiyang sabar apik-apik mungkin. awak mekerok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki enek plus minuse to, Lus. Nggih to, Plus Pak? minuse piye? Leres. Ha, nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Oh, ya ora ya carane malah penak duwe bojo lemu, rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye, anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Ah, wis. Wis kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang itu zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapa liya kok guyu? Rumangsa. Lah, rumangsa dheke dadi gensete kan tunggale traktor yo an. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres, kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender, tegese wong lanang kuwi juga, wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, Contoh. Pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan presiden Republik Indonesia. Apa? Loh, yo Putri. Terus Bu Sapa? napa kuwi? Gubernur Jawa Timur, yo Putri Bu Khofifah. Tegese Loh, kuwi luar biasa. emansipasi wanita, Iya, kesetaraan gender lah. gender. Ngono kok Dadi mbok pakaryan sing kulinane ditindakne Kyai Kakung Wong putri yo bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek, wis tau ngerti kowe bong supit wedok? Sing nyunat ngono ya. Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekone kok. Nggih. Ya, Ning Piyayi Putri niku rekoso lho, Mas Gareng. Kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus? Gembol bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwa iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil, senes cakil, Pak. Iya, Senes sabil. Nah, cakil. urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora trimo dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kur disupit pisan tok wis selawase kok. Lho, justru malah lara ki lara wong tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki arep lairne. Lara wong tetak. Lah, nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah Tiang keluarga. Lah, kula ki tiang jaler, Pak, yo an, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono, ning nadyan kaya ngapa lan kepiye, pinter kaya apa, lek nek kata-kata Kata-kata di balik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. Daya Iya, dan pariwisata. luar biasa. Malam Nah. hari ini sing mirsani sampai jeduk ana. Wah, matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parikan nggih penonton, Mas. Yo iso to? Lho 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 lho. Ya, coba, coba. Kiai. Mriki kok Eh, aku Mbak. belajar ku ning Piyai Bungkal kok. Iya, parikan, parikan, coba. Pamane pripun? Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut Ngemut kok. Parikan ke sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya. Dilat wesi nak no. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener. Nah, ngono kuwi. Kula ketoki iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula, Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat, dalang kondang. Bojomu yang ngono. Ra. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Iya. Karena ada wanita, Wanita yang hebat, yang setia yang kok. setia, heeh, yang setia. Gene aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh, Ora apa-apa, tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Apa? Garwane brondong niki, Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke dinas budaya. Nek Ora ngemut, positif kuwi ora. Oh iya. ah, ngemut-ngemut dilat Ngemut dilat. wesi. Terus Ngemut wesi. Iya, sik ta. Karo mikir kaya oh. Ngemut wesi. Nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Ah. Wong Kok gur Bapak arep Suli? Wong gur arep rone kok dadak ngemut wesi Lah kok aku ya. ngetes ben ra ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak anu. Warga masyarakat Bungkal, Iya, warga ya. masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa-apa ora beneran. Tuku ya, tuku bantal karo ngombe es ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Iya. Nah, Neh, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Disingkat. Nggih. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Heeh. Warga Bungkal kabeh sugih duit. Amin. Kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Ih. Pak Lurah niku gruap ya. Oh, piyayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses Yo selalu. yo engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Oke. Didongake wong kabeh sugih rejeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya Rabbal Amin. Dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Lho. Bintang tamu Gareng. Bejen. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, nembang rumiyin nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Oh, nggih. Nah, juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian jaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak De Gareng. Nah, kuwi. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya, Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok, Lus. Kok iso Apa? rono lho, Pak Yuli? Ya nek dhisik isik saben bengi, Pak. Nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti, Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho, Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi iya. Nggih. Pak Lurah kok langsung gujeng ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya trah iya. Nyaman. Kona. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Oh. Wah, iya. Semangat kompak anti lemes. Saben aku mumbul mesti dijengglek. Madangkara. Madangkara. Kompak. Hebat. Kompak. Jangger kowe jenglek apa mumbul mesti dijenglek. Lho, buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen, mongko pendak dina Pak Yoyok ki wayangan. Gak enek. Ning tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundake kesejahteraane ngene iki. Anggar Asmita. Lho, lah iya ngene iki. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non? Kok ora kompak? Ya biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup-penyusup iso ngono kuwi. Yen memajan amung karo janur kuning janur kuning. Entenono sak tekaku. Jenenge kompake Madangkara ya ngene iki. Ndak ngumpul to. Oh, aku rung mumbul bakalan dijengglek. Selak padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak, alon-alon wong nyet wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo pean. Iki seniman canggih kok. Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, cacah wis mudeng no karo aku. Mudeng ki nggo napa? Mudeng ki paham maksude. Lah iya maksude paham. Aku obah plang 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 ngono iki pas koe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah wis kerep ngono. Bawa mumbul. Teko dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Nek mbok jambak apane kudu? Wirone. Iki nek Rama Yai. Wirone. Persis kaya sapian tletong, persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, menehi kode. Letong mbok pangan kuwi letong. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh iya. Lho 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 lho. Ngono. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik ro kanca-kanca. Maksude piye? Maksude ngene lho, Mas. Lek aku mumbul ya kendangan kaya anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat, ya. Masa radel aku pengen Ponorogo. Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, nggih to, Pak? Nggih, Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo ngono ki mau lho, Mas. Pokoke aku tabuhono jengglengin kaya kuwi ngono kuwi pas druweng ngono kaya. Nah, ngono Mas, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok nek ora mbok turuti mangan pager lho iki engko. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Oh iya iso. Ndang. Gak ngono kuwi dijemati. Jemati, gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau lak muni to nek aku mumbul diangkat lak ngono to. Maksude diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis, wis. Gunung, ya Pak baleni. Nuruti wong Ponorogo kok. Nuruti wong mekrok ki angele kok eran. Pak No ijan gak somet mbek aku dhek iki lho Pak No. Cak No. Cak No langsung viral. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Muni iki bareng jeng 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 ngono lho. Muni ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndak jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti udo ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Guna Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda, Pak. Iya. Gentenan. Pancen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong, Pak. Kosong. Saiki genten kowe. Pacitan. Yo. Sarafi. Lek kepenakan lali koncone. Iki wis ben to mumpung lagi iso to. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhewe berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjeleng Mbak Lucy olehne aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. Kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham, yo. paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Iya, iya. Yo, deblak kuntak. Yo, ji rok lu. Sik Mas, Sik to. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak nek jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Eh, menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok ora beneran. Tung tak ketuk. Blung, blung. Deblak kuntak. Sik to. Pak e lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Eh, Iki sing luwih terginas neh sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Deng jak omong ae. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak didoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to, Lus? Lus ambune kok badhek men ngene. Gak trimo badak. Lah dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tek nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut-nyaut, wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya, kita panas Para penonton ki ora wis biasa lek kurang jendleng ki sak mumbulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Lah siji ki apa sini-sini no omahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng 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 minim ping 10. Njalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sopo ngerti ki permintaan terakhir. Eh, Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10, ngono lho, Pak, maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Dulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh, kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikuk loro, Pak. Apa enak dijikuk loro? Wah, trengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan, udan panas, aling-aling. Capek. Gunung. Mochi. Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuk langgamipun kaping gunung. Banyu Lunga, Mas. Niki ingkang tasik berkahi nggih Bapak Kapolsek tasik kersa lenggah. Inggih, sembah Bapak dan nuwun. Ramil nggih. Nggih. Masyaallah, matur sembah nuwun. Mugi Nggih. sehat panjang yuswanipun. Amin, nggih. Seger bisa Ora ilang. kasih, terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula. Payung para guru-gurunipun, mbah kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Mariam ingkang nyatanipun ya karo nglowentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Mboten katalupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kutadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah inggih. Kantune salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa ISI Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi bocahe? Nggih. Mas Nanda ndi? Oh, ndelik. Oh, nggih nggih nggih. Oh, niku nggih nggih. Wis tau dijak blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten nawala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN, ingkang ngersakaken lelagon apa iki? Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayo wah iki lho rek. Iki sing anyar iki coba. Ayo. Nggih. Ngene iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho rek. Ngene iki lho. Iki musuhe Sumber Kencana. Ayo Mira. Oh Mira. Wah, jan ya. Bojo ngene iki. Cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira. Dados. Nggih, sugeng dalu Mbak Mira. Wah. Mas Gareng, Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alitanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi, Nduk? Sing kok takoke langsung kuwi lho. Kula nek nyegat bis kan teng mriko, Pak. Oh iya. Nyegat bis mawon nggih. Heeh, nyegat bis ora nyegat apa-apa. Menawi kalih guyangan niku mboten tepe-tepe sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan adoh, lumayan adoh. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nek kowe tutup no kok. Iki cedhaki to Cah Ayu ki ning omah ki gedhi ngene iki dak cedhak cek-cek. Anu. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe koclok Lah, ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono Ya lho. kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya, resikone gede, iso ngentekke Banjar pekarangan kowe iki Mbak kok. Lucy, Piye, piye? kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Lho. Amargi niki panjenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika mara sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono, Nggih. Jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho? Ireng Ya kakangku. pancen iya sih. Nggih, mboten mungkin wonten anu, Mbak, niki Ning ora apa-apa, macem-macem. Nduk. Mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora, ora apik. Lho, Kesempatan, mantune kesempatan. Puntono to? Nggih. Pak Puntono. Wah, mantu e. Iya ora apa-apa. Iya. Gak apa-apa. Masa Aja ngono isin. anu arep macem-macem. Mantu Iya, ae. iya. Wong sare wong wis. Iya kok sik alon-alon Iki wong. di atas panggung los, plat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Dhuwur panggung ora apa-apa. Ora dijongkokke kok mau. Lah, heh? Ora dijongkokke kok maju dhewe. Lah ku Inisiatif. Wong cedhak iki tak kon jongong ning ngono kok. Anu daleme ngendi, Nganjuk? Nggih, asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, nggih teng Sukoharjo. Oh, lah teng mriko, Pak. Nderek Boyong teng Sukoharjo. Boyong bojo teng kula, mriko. nggih. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih ala tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek Teng ben dhuwur panggung tasih nangisan. Oh, cilikane sing ngomong kowe ki lho, Ren. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek adus nggih didusi ngoten. Oh, alah Mira sing ndek ben tak cewoki kae to. Wis gedhe saiki. Lah kan pamriyen jenengan niku jane nggih napa nggih Mbah, gitu Mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur, leluwur. Lah nggih to. Wah, jek jebul iki bocah sing ndek ben kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Nggih. Sombong saiki. Lho, Kok iso? kok saged. Cewok saiki cewok dhewe ora ngakon aku kok. Lah wis gedhe kok. Isin. Harus mandiri yang pribadi kok. Piye Mbak. piye sampean umpama duwe Lho lah ya beda to kaya umpamane gathuk aku iki ngono. Umpama mlaku lah ya beda to, ceritane lak beda. Aku Piye, mlaku piye? terus Pak Cahyo Kuntadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten? Ya ngalah kok sia-sia menda. Sing ditekoni iki aku ora Mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakoni iki aku to, Pak. Lho, Lho Pak De Gareng. Pak Cahyo Nggih badhe teng pundi? ngeterke Dik Mira nderekke Pak Cahyo Kuntadi. Oh ngaten. Pak. Nek umpama aku bojomu, Ya. Lho Pak De Gareng. Pun. Badhe teng pundi? Ngawin ke jaran. Sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki mene contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jaranke. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku mbok tuntut muni jaran kok. Ya Tak berarti aku jarane. Lha kowe jaran apa udu? Udu. Udu ra tok nesu. Lah mbok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Ya sing adil. Ya adil, adil. Kene ya Nduk, Nduk Mira. Nggih. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Padha. Umpama sampean duwe garwa Mbak Mira cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Lah iya mandi susu, Apa bojomu aku? Mandi lumpur. Lapindo. Wah, mandi lumpur terus live TikTok, oke wong nyawer kok malah. Kok malah aku bojo aku wis yo. Salah kuwi lak biyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Heeh. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi," ngono mbok jukukne mie apa? Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange juice. Orange juice. Ngoten Nek niku, bojomu Pak. aku, Hah? aku Mas. Pengen mimi. Mie. Solar. Apa yen neng bojone diombeni solar iki lho. Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu kowe Mbak Mira, arep tindak ning mall ngene iki mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Wah, Wong nggih, wedoke tumpake cocok. Alphard kuwi nyeni. Nah, aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumbas apa tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae. Adol rabuk ngono. Padha, sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya, ayo Nduk Mira. Isa ya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya Wah apa. iya, cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres. Nggih, nggih. Monggo dados.